Mas. Ya Allah susu mlese nek Pak. Susune mlise. Pak jajal jumuken Pak. Oh, jangan. Ibu ora ndungu ngomong. Ya Allah, alhamdulillah. Raosipun seneng nggih, Mo? Alhamdulillah seneng banget. Ya Allah, alhamdulillah. Daerah Bangayu Bagyo. Senenge Bapak, senenge kawula kabeh, muga-muga panjang yuswa, seger kewarasan, kathah rezekinipun. Amin Allahumma. Amin. Kok iso asin lho, Pak. Amin ya Allah. Jajal salaman rumiyin. Sampun kenal kalih kula napa derek? Sampun. Nami kula sih. Jane Pak ya kok leo melok kok kesetrum aku iki mau watake ya le. Heeh, kesetrum aku ya Mas. Ya Allah susu mlese nek Pak. Susune mlise. Pak jajal jumuken Pak. Oh, jantenan sih. Pak sampun kenal nami kula napa dereng? Sampun. Nami kula sinten? Pardi. Lah kaya Pardi kok bengi to Mas. Oh. Lek Pardi lek pama aku iku mau dodolan wedhus. Heeh. Ya kenalan sik Mas, kenalan dhisik Pak ya. Pak namine sinten? Pak Santoso. Pak Santoso. Perkenalkan nggih Mak, nami kula Pardi. Yuyun Ayunda. Cucuk lambah kondang, mbak bayaran mboten larang, mijil saking Sukolilo Pati. Jantenan kok Pak seneng tenan ya Allah. Seneng ya Pak. Rasanipun pripun diambung banci. Yes. Aku Pak lagi iki lho seneng diambung banci rasane angin. Pak tak takok ada jawab jujur nggih. Pipine kula kali pipine Bu enak pundi? Ya enak tuh, enak. Enak Bu. Bu, aja dadi penggale lho Bu nggih. Alah, aku ora meteng Bu le, ora meteng. Jantenan lho Pak iku seneng awet kula lek putrane kok yo adreh. Ya Allah semoga anyar. Ya Allah, anyar. Jarine anyar ya. Pancen durung tahu. Nggih, monggo Pak sumangga. Iki genti nganten lanang mbek wedok sing tak takonane. Ya Allah, sing lanang linggihe enak wis suwene tutupi wate nek tak jumuk. Masa begagah? Ora ngono linggihe iso puinu ngene tutupi. Wate nek tak wate ta piye? Iki duwe lho karo tekmu padha. Wis tau roh? Dudoi lah. Jarene wedi kok malah njaluk dudoi. Aku malah kudu calto iki lho Mas. Jantenan ya Allah Mas. Alhamdulillah sakniki pun kabul kajate, pun sah menjadi suami istri. Semoga menjadi keluarga ingkang sakinah, mawadah, warohmah dan cepat diberi momongan. Amin Allahumma. Amin. Alhamdulillah Mas. Jenengan ketemu Mbak E teng pundi? Ternadi. Teng Ternadi berarti COD-nan ngoten Mas. Alah bakulan berarti. Ke bakul apa, Nduk? Terong. Pak. Mbak E tidur terong. Terong Mas. Lah Mbak E jarine COD terongnya Mas e ngono. Ya Allah, terongnya Mas gede. Muga-muga. Ya Allah, alhamdulillah. Mas, cita-citanipun pengen punya anak pinten? 2 anak cukup mengikuti program KB pemerintah lanang lan wedok. Jenengan dikasih pilihan pengen punya anak laki-laki dulu atau perempuan dulu? Terserah. Yang penting ora banci ya Mas. Aku kena sasaran terus aja. Alah ya, Mas ana carane Mas. Lek pengen punya anak lanang, tata carane Mas nggih. Jenengan sederenge masuk kamar, ketemu Mbak E, jenengan sesuci rumiyin wundu. Kaping kalih, jenengan waosa surat Yusuf Mas. Ngertos to? Waosa ping 1000. Peng 1000 mau. Peng 1000. Tambah. Peng 1000. Ora sida. Tak jamin Mbak E turu dhisik. Ora sida. Lah piye lah bener pengen putra sing janteng, tampan. Ya maca surat Yusuf.
lek pengen putri ingkang ayu cantik kalih kaya kula. Buantere lek muni banci nih. Bu yo ngertos banci. Ah ya Allah. Lha wong dicerake malah mlayu. Lah tak takoni lah banci apa barangnya cilik. Lho, cilike barangku gede. Emoh. Jantenan kok. Ya Allah. Iki urung bar iki Mas, tenang wae. Mas sinten namine? Angga. Mas Angga. Jenengan tulus nggih kalih Mbak E? Iya, Tulus. Mbak E nggih setia nggih sayang saleh Mas nggih? Nggih. Nggih. Ya lambang kesetiaan, lambang ketulusan. Berdiri sebentar sayang. Buat di foto yuk. Yuk berdiri sebentar. Habis itu foto-foto selesai. Nah, Mas dia foto ya. Yuk kembangnya tak cekliane sik sayangku. Sik. Ya Allah, di Condro iki kaya Mas Al iki Mbak Aldebaran. Mbak Aldebaran, Mbak Andin. Lek sampean Mas. Aldebaran ya. Aku beri prima. Lek beli prima. Lek otote ra ono. Otot entek. Oleh otot kawat balung wesi ngoten nggih. Udah. Ya Allah. Yuk berhadapan sebentar yuk Kak, yuk. Berhadapan dulu. Wes sah. Kene tangane ning kene yuk kene. Tangane baik kene. Lihat kacamata, lihat kacamata. Tukang penginceng. Yuk, hitungan ketiga Mas, keningnya Mbak dicium nggih. Wong bojone dhewe ra apa-apa wong kening tok aja liyane. Nek kok bengi wae liyane. Yuk, hitungan ketiga ya sareng-sareng. 1 2 nyerak Amas, nyerak 3. Sik. Aja ucul, sik. Wes. Wah. Ya terima kasih Mas atas waktunipun. Monggo Pak, namine sebab satu persatu kula tak nyiapke lelagon bumi. Iya. Ya Allah. Monggo.